Kok panjenengan kok salim rumiyin. Oh, ketoke mau wis salim ya salim. Oh, nggih salim malih, Bapak. Aduh, Jan. Wah, ya nek isih enom ki tangale halus. Mila to, Bapak. Nggih. Nggih. Nembe sepisan menika nggih. Nembe sepindah menika kepanggih panjenengan. Biyen ketemu nalika semono panjenengan isih cilik banget. Oh, nggih. Pak Seno nak ora kleru biyen almarhum Bapak. Nggih, ten Blitar napa ten Pundi nggih riyen nggih. Datang Blitar nate. Blitar. Terus datang Gresik Surabaya. Panjenengan kok nek ngundang kula kok Bapak? Lah pripun? Lah kuwi tak critani. Kedahe pripun? Almarhum Pak Seno kae Nggih. arepa umure tuwa kono kacek setahun ning secara alur kae pernahe ponakanku dadi nek nyebut aku muni Pak Lik. Mas Gading nek nyebut aku muni Mbah Geter. Mula panjenengan nek nyebut karo aku Simbah. Eyang. Oh, Eyang. Nggih. Nggih, Eyang. Grandfather. Grandfather together. Grandfather. Nggih, Bapak. Alhamdulillah sak menika sowan dateng desa pundi? Desa Jaten nggih. Trimanunggal. Oh, Tri kuwi telu, manunggal ki 3. siji, telu-telune ngatunggal. Oh, Telung desa dadi 3 desa jadi satu. Siji Nggih. Jaten, Jaten. kedua Manukan, sing kaping telu Kunden. Niku kok rada-rada ngoten ta namine, Pak? Kok rada piye? Jaten. Maksudku Manukan ki penduduke lanang kabeh ngono. Lah nggih lek kedahe ngoten. Ya ora ming jeneng kuwi. Nggih, Manukan kalih setunggale wau desa Kunden, Kunden. Wah, nggih alhamdulillah dados tunggal tumplek-blek dateng mriki nggih, Bapak. Oh, nggih mriki menika nganu kok Mbak Kairo patut diatungi jempol. Wah, nggih. Istimewa luar biasa sekali. Wong nggih. nyatane kula lan panjenengan lan rencang-rencang Nggih. sadurunge awak dhewe sowan nang kene. Nggih. Wah, sing ngamong tamu ya wis padha samapta, lah tur ya nggih. busana Jawa kabeh. Leres sangat. Terus sing padha jagong ya padha rawuh, tur ya tertib kabeh Lah lho. nggih, luar biasa sekali. Ini mbak-mbak peladennya juga pakai kebaya nggih Bapak. Nggih. Mas-masnya juga. Masih noman. Nggih, nggih ugi ngaturaken kagem Bapak Kepala Dusun. Pak Duko. Pak Duko. Pak Duko. Oh, Bapak Duko nggih. Sugeng dalu Bapak. Nggih. Pak Duko ki sing daleme mau dienggo transit mau ki daleme Pak Duko. Oh, wow nggih. Pak Franky juga Anggara. Nggih, masih muda Masih orangnya. muda. Nggih. Nggih, semoga buat Tri Manunggal. nggih manunggal desa menika nggih Bapak. Nggih. Metri Dusun. Mametri dusun Mametri utawa Dusun. Merti desa. Merti desa. dusun. Nggih, semoga sak bibare Merti Dusun sedaya warga masyarakatnya sehat selalu, panjang umur, barokah lancar rezekinipun, ora lokak ning malah kebak nggih Bapak. Amin. Tinebehna saking sengkala lan rubeda. Jan, saiki wis pinter banget e mbiyen mongko Pripun? jane isih cilik. Saiki panjenengan kelas pira? Kelas tunggal SMA. SMA. Nggih. Wonten SMA 1 Puncu. Pucung niku daerah mana? Daerah Kediri. Oh, daerah Kediri Jawa Timur nggih. Nggih. Oh, kelas besok kuliah. Kuliah. Badhe wonten pundi? Rencana. Datang Jogja mriki Oh, pareng Jogja Bapak. mriki. Wah, jan Nggih. nyenengke berarti sesuk Insyaallah, insyaallah nggih, iso jenengan ketemu doakan meneh. mawon, nggih, Amin. amin. Heeh. Yo, caos panglipur iki pamulutan akeh banget no. Panjenengan iki di apa iki disuni supaya bawa dandang gula rukun Islam mengko dibake pepeling. Nggih. Nggih. Nggih, dandang gula nggih. Nggih. Dinggo lagu pambuka. Nano neno. Ben dinikmati suarane. Rukun Islam ing lima pan iki. Wah, sasake Mbak Lintang Karo ki pancen yo laris tenan wong suarane nganti Nggih ngapunten rada Bapak. Ning panjenengan nganu kok tak adungi jempol.
Saking senenge arep sowan ning Trimanunggal ki panjenengan le sowan mriki wae mruput esuk pun dugi mriki nggih. Sampun. Wah, nginep tengene Pak Jaroni wae nggih. Nggih, wau pagi sampun dateng dalemipun Bapak Jaroni nggih leres. Jan nyenengke. Ayo nok lanjut nok. Katindakna Neno. Aja nganti ditinggalke. Neno. Rukun isampun niki sahadate kang angka siji kang kapindho salat dene kang ketelu. Yo, iki kejaba layang-layang yo sing liwat WA yo akeh nok. Engko dipinangkani mboko siji. Nggih, lewat HP wonten, lewat Nggih. surat wonten. Ya wis pokoke kudu diratani mengko. Nggih. Ya lanjut. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nonano. Rukun Islam sampurna. Matur nuwun Mbak Lintang, iki sadurunge diaturake lelagon tak macake WA-ne saka pepundenku, saka sapa? Nggih. Saka panjenengane Pak Sabto Saroso ki anggota dewan iki mbiyen ya Lurah Sendang Sari kene. Wah, Ya. nggih. Iki WA nderek wungon mirsani wayang mugi tansah kalis ing rubeda ngantos tancep kayon benjang. Amin. Nderek tumut mangayubagya kagem warga Jaten Kunden Manukan mugi tansah pinaringan kabejan lan kawilujengan ngapunten mboten saged nderek langsung mirsani nembe ngayahi jejiban negari. Nyuwun sinom nyamat kagem sedaya ingkang rawuh Pak Penewu, Mas Lurah lan sedaya kemawon saking Pak Sabto Saroso. Nggih, mangke dipun pinangkani mboko setunggal. Nggih. Monggo Mbak Lintang Kairo dilagokke pepiling, monggo Mas. Dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna.
kepingin besok munggah suwarga. Dinggo buka rasa karo dinggo lagu pembuka. Nggih, Bapak. Lah niki panjenengan mumpung isih nang kene, aku wingi di WA karo admin Wargolaras Mas Gun. Nek panjenengan jare arep ngersake duet karo Mas Gading. Oh, nggih. Lagune Sampai Inte. Sampai Inte. Monggo lagu niki Mas Gading hafal napa mboten? Ah wingi wis WA karo aku mongso. Wingi wis WA karo aku rak dipasrahi karo Mas Gun. Pak niki Lintang Kairo karo Mas Gading arep duet Sampai Inte kira-kira saged nulis notasine mboten? Beres mak tak tuliske notasine. Nggih. Ning gandeng lagu Sampai Inte kuwi lagu sing romantis. Nggih. Mas Gading karo panjenengan ya aja tida-tida mengko nembang ya karo sing romantis. Ah, nggih siap. Sing ekspresi. Ayo, upamane. Pripun? Upamane kaya Mas Gading, "Duh Inte." Terus sampean apa kok sampai ngene karo gandeng tangan. Pak niku, Pak. Oh, balik ya? Nggih. Ayo. Aku pancen seneng tak balik kok ya. Sampai dadi jalare pripun niku? Ayo Mas Gading, disebut yang disesak neng nong nong. Ayo Mas Gading, nyerak rene dijemput, Mbak. Ayo Mas Gading. Ayo dijemput. Kesini Mas Gading. Dijemput, digandeng. Ayo Mas Gading ya. Ayo Mas. Rasai sen-isen. Nggih, Mbak. Sapa ngerti pengendikane almarhum Bapak mbiyen lumusi. Biyen nalika samono panjenengan ya isih cilik, biyen ya melu Mbak Lintang Karo, biyen ya melu. Sesuk nek ana rejaning jaman mbok menawa Lintang Karo sesuk iso dadi jodhone anakku barang, mbok menawa lho. Mula kok njaluk lagu Sampai Inte. Nggih. Kudu Mas Gading iso ngimbangi lagu Sampai Inte iki romantis lho. Iya, dikit-dikit. Nek digandeng tangane ya manut. Heeh, lagunya dikit-dikit aja.
Dikit-dikit kepiye? Ya maksudnya Aku ora seneng nek dikit-dikit. Lho, lah senenge piye? Ora apa-apa. Iki lagu Sampai Ente iki lagu Cina. Le omong-omongan nek iso ya cara Cina. Ya ora kok ya. Pokoke sing romantis. Wong lagu niki tentang katresnan. Nah, Apa kowe tresno aku terus Gading mangsuli donya akhirat tresno. Ya. Aku lali ya, Mbah. Ora wong wingi tak tak bantuin ya nanti. Nanti liriknya tak bantuin Mas Gading nyanyi ya. wong kuwi nganti ana sing nyawer apa kuwi jenenge Mas Janu. Oh nggih niki wau. Kuwi Mbak dipendet Mbak. Saking dibacakan. Ini untuk Ki Gading Pawukir Ah. dari Positif Fiber. Vibes. Apa? Oh vibes, tapi tulisannya R. Ana meneh kuwi saka sapa? Lintang Kairo untuk Lintang Kairo dari yang sama. Ini terima kasih ya. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Selalu mensupport saya sama Mas Gading. Terima kasih. Terus kuwi? Untuk siapa? Dari siapa? Untuk Ki Geter. Panjenengan ki diparingi niki. Waduh matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Wah, apa iki? Wah, duit karo kopi kapal api. Wah, iki jenengan mboten ngantuk niku seminggu. Iki sing penting duitnya tak jukuk, kopine mongso borong. Tak ngono. Nya kopine nya. Ada lagi, Bapak. Oh ya, terima kasih. Kesehatan niki, Mbak. Bukakno, Mas. Minta tolong. Sik, berapa? Wi untuk Ki Geter apa untuk Ki Gading kuwi? Heeh. Ayo didepke rono ben disut. Pegang, Mas. Oh, kualik, Mas. Oh, ini. Semoga sukses dan rukun selalu Mas Gading, Mbak Lintang. Terima kasih Lintang Pawukir fans. Wah, Lintang Pawukir kok. Terus sik niku. Itu apa Mas yang itu, Mas? Yang ini untuk Ki Geter. Kagem Yoga. Wah. Ora ding ora, padha tulisane. Wah, sama. Kami niki Ya, lho. buat Lintang Pawukir fans, terima kasih banyak. Semoga guyub rukun selalu ya. Terima kasih sudah mensupport Mas Gading dan Lintang. Terima kasih. Matur nuwun. Pokoke matur nuwun. Ning ya jane sing maringi pilih kasih lho. Aku iki Lintang karo Gading abang-abang kok nggon aku biru iki wah jan. Lah panjenengan gandengane sinten lho, Pak? Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Kita berdua kan cocok ya, Mas ya. Lagi. Iya. Sudah Ayo. jelas. Lagune ngene, Mas. Sampai intai lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Prakteke. Tangane ngomong. Nah, terus Gading. Apa? Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai gitu loh. Intai toh. Heeh. Nang ndek aku bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku meng manut. Aku emang digandeng manut banget wis dan. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Ini wis tak kirimi linge ya kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal, Mas. Ben karo dituntun Mbak. Mugi-mugi apal. Bukane iki lek nulis notasi yo mendadak, iki malah lagi tak fotokopi. Oh nggih. Bukane saka saron dhuwur. Niki. Teng tong teng tak dung tan detang detang. Niki mboten kalem-kalem mawon, Bapak. Sing pertama Nggih. kalem dangdut ning dangdut tipis-tipis. Pamrih ben panjenengan ki romantis iso meresapi ngono lho. Oh, nggih, siap. Nggih. Ya, sampai ente bukane saron iki Mas nggih. Ning neng nang nang ning nang alon sikik Mas, engko sing keloro sesek ora apa-apa. Yo, sing romantis lho. Yo, sampai ente. Sik Mas, ini lho. Kandheng iki Oh, aku kan Mas, jenengan mboten dikirimi to, Mas, kalih Ki Geter niki wau. wis tak kirimi iku sik, tak terang dhisik karang yo maklum le gawe agi mau. Wah, nggih. Ini garape ngene ya. Ning nong ning kendang langsung nyaut tak ning neng neng tak terang tak dang dang. Mas, kendang. malah mencap-mencap. Aku ki piye to, Mas? Aku ya pengen romantis kok ya nang omah ra tau romantis kok. Oh, baca notasi to. Walah. Ayo buka saran Mas, yuk. Mas Gading.
dalam Dek Lintang. Mas Gading tahu nggak? Apa? Bedanya bintang sama lintang. Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia. Oh. Kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun. Ya, lali aku. Yo masuk. Aja kuwatir. Wis aku angkat tangan, Mbah. Mboten napa-napa, Bapak. Ayo wingi wis tak dadak lagunya. Ayo wingi wis tak kirimi linge. Oh. Tarane ajar ning omah bulu. Mancing kok malahan. Lah, mancing karo ajar. Iya, Ajar golek iwak. Sesuk diapalke mergo iki nak panjenengan iso nyanyi karo Lintang karo jan pas banget ngene iki jane. Heeh. Nggih. Lagunya yang duet aja, yang bisa aja. Ah, yang bisa apa? Lintang Asmara apa-apa?
ayang-ayang? Manut. Apa langgam? Derek. Oh, derek. Nggih, derek. Belok bareng di Lintang Asmara ya. Nggih, derek. Ya, tinggo. Mun aku wong manut. Yo. Angkat tangan aku, Mbah. Pun nggih, Mbah. Apa to, Mas? Pamit riyen. Lho. Kowe engko sing mayang barang sih. Joding. Lah ya ki pripun to? Yo, Lintang Asmara ya. Nggih. Yo, monggo aja. Yo senam. Kiri. Setiaku bisa duweni marang Sang Hyang Laksmi. Rasa kangen anglimputi lintang bulan dadi saksi ubayane datan balenjani janji supaya bukti
ngerti apa Mas, lagi lagune. aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, gini iya, kok kok iya. dikipasi, piye? Iya, iya, Nduk, kene, Nduk. Aduh, aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara Kene, nggo kene, tisu kene, garing. kene. sik. Gimana, Mas? Oh, Oh. aku ning kene kok. Oh, ya kene. Iya. Terima kasih. Alah, alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Oke, pun. Mboten. Ayo. Saiki sementara tisu garing sik. Esuk terus nganggo tisu basah genti. Ayo kemringet kok yo. Nggih. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Karo Mas sami-sami. Gading. Nggih. Sementara Terima kasih, lenggah Mas meneh Gading. mengko jumen meneh mergo iki saka panitia ngersake supaya